dalanan Japure kaya ngene karwani karo Baladewa Sita menang apa? Karwani karo Baladewa Sita menang apa? Sing ngdonya piyandel apa kita ngaku? Ayo. Aja ketanggungan. Yen pancen ku arep nyinake karo Prabu Ansa Sirnakna. Piye? Sirnakna. Iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro pamunaing Satur Sekti negara Mandura. Iki tamake Gunung Judruk Segara Asat. Iki tau tate kramas raja Japure kaya kowe iki 40.000 cacahe. Modar kabeh mungsuh Baladewa. Ayo kaki tamakno tinju ngakhirat nyawamu kowe. Mongso iso glawat. Ratu kaya manuk guwek. Arep blengket negara Mandura. Jeleh urip kowe. Mangsane. Pangan kuwi. Werkudara. Werkudara. Hai. Bengak-bengok. Anggepmu apa? Hamsa Dimbaka ki mungsuhku. Ha iki sing gawe tuk sembring perkara sing kowe. Ya ta? Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sangguyu. Ora sangguyu. Kowe sing aja saiki Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu muni ngendika menapa? Wis ora dadak kowe kumbras dadak kowe silak. Kowe sing dadi tuk sumring perkara. Kowe kongonan Werkudara, ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe piye? Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik apa? Lho, sae kemawon apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo okol. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo dasmu kuwi. Kula suwun inggih nuncupaken asta kekalih kunjuk wonten ngersanipun Gusti Akar Jagat. Kula aturi maosaken surat Al-Fatihah kagem Pak Sina Nugroho Swargi ingkang ngrasuk agami Islam dene ingkang ngrasuk agami sanes kula sumanggaaken. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta. Kang kumitiraning asta aneng asta. Werkudara. Nggih. Jumbuh kalawan penggaling pun Kakang. Jumbuh arwatimu tegese piye? Werkudara apa? Nalika semana pun Kakang ngrembug babakan sesaji kurban. Yo. Lan malah aku arep takon karo kowe. Takon perkara apa? Yen pancen eneng Nalindra sing watak Yangkara putri Candala kuwi kandha. Aku sing bakal mbondo tangane ngerincung sikile yen ora ono sing mentala mateni tak patenane. Supaya Sajrajasaya bisa kelakon. Werkudara, apa? Kowe tak kandhani ya. Hamsa iki mau sejatine niate ora kok nyilih pustaka Jamus Klimasada, nanging mung kepengin ngrangket Ratu Ngamarta. Dasarmu apa kowe paring dawuh kaya mengkono? Hamsa Nalindra ing Bata Sarembak iki janjane iki kongkonane Nalindra ing Giribajra jejuluke Prabu Jarasandha. Ratu Giribajra jejuluking Prabu Jarasandha. Iya. Ana panunggalane kondang kumandang pun Kakang wis krungu. Hamsa kuwi duwe dulur enom ya kuwi jenenge Dimbaka. Kuwi sak ratu sekti Mahambara. Lan didhawuhi dening Prabu Jarasandha ing Giribajra kudu iso ngrangket ratu cacahe 100. Monggo tekan dina iki Ratu Prabu Hamsa kuwi wis ngrangket ratu cacahe 97. Kena apa dadak ngrangket ratu cacah 100? Merga Jarasandha bakal nganakake sesaji Lodra, tegese sesaji konjuk marang dewane Ngangkara Murka.
wondene Ratu Satus mau bakal dibekakak dibeleh dening Prabu Jarasandha kinarya syarat srana sesaji konjuk Sang Hyang Bathara Rudra. Wah, menungso kepanjingane iblis. Jarasandha wani bakal bekakak Ratu Satus sing tanpa dosa. Lan 97 ratu ingkang dirangket dening Prabu Amsa iki mau wis dilebokke pakunjaran dening Prabu Amsa lan dimbaka ning pakunjaran negara Giribajra. Lan ganepe kurang 3. Ganepe kurang 3 ing ngendi wae? Kurang 3 kuwi 1 Ngamarta, 2 Ndarawati, 3 Mandura. Iblis lanat ngrasani negaraku parat. Kok ora omong mau? Kok ora omong mau iki piye? Lah kok dadi saiki lagi ngandhakne Hamsa ki bakal ngrangket negara Mandura. Wani nantang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngrasani marang Nata Mandura jeleh urip nyawang dilare jagat bakal dhewe. Kresna kakangku, Werkudara piye? Sok nek lunga karo Baladewa mbok obate digawa. Kowe iki wong ana kanan kaya ngene kok ya seneng-senengane. Ora pisan, ora pindho. Mesti gawe geger, mesti gawe rusak. Gawe bengok-bengok ngopo? Merga pun Kakang ngandhakake sing diancam bakal dirangket. Kuwi Ratu Telu, Ngamarta, Ndarawati, Mandura. Lah wong Kaka Prabu iki ora tau ketekan mungsuh, negarane ora ana sing mungsuh sing wani nekani Mandura. Lah kok dirasani karo Prabu Amsa. Kowe ngerti wataking Kaka Prabu? Mesti duka yayasinipe. Duka-duka bengok-bengok kaya ngono kae. Wah, sing lara atiku. Lho kok sing lara atimu piye? Sing nantang Hamsa aku kok sing cenanangan kono. Ngremehke Werkudara, dikira aku ra wani karo Hamsa. Wis mengko ndak malah kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora apa-apa. Wis to, nengno wae. Kaka Prabu mengko men perang karo Hamsa karo Dimbaka. Mengko tak menehi dalan males paraning atimu. Tenan? Iya. Ora pidak jempol karo kakangmu. Ora. Engko tak menehi dalan males karo kadangku Mandura. Janji ora ditenono. Wah, cuwek. Ancamane kok nyemelangi. Kok dicuwek kuku Pancana kuwi anggepe kuku Pancana ki pusaka lho Werkudara. Ya wen. Yayi, kula wonten maring dawuh. Kula nenggo sabdanipun Nyai Darmaji. Kaka Prabu, babakan kurban kula mboten cawe-cawe. Wis ora usah melu-melu, pasrahno karo aku. Aku Kresna lan Jlamprung kang bakal golek saji kurban. Nek kula sedewa kok nyawisake ubarampene kula wetu negara Ngamarta, pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Barep kakangku aku percaya sampeyan Darbi Kadang sarta Sumitra Brahmana ingkang akeh. Sartane duwe Sumitra Nalindra ingkang akeh klumpukna. Dimas Werkudara iya. Menawi tela mekaten Nyai tumunten kula keparengana dinten sakmangke ngrumiyini medal pasewakan pareng paduka Kanjeng Kaka Prabu. Maranata sagung para prajurit supados samangke saged anambak lampahipun Prabu Amsa lan Dimbaka. Kula semanggaken. Aku yo njaluk pamit ndereke Kresna kakangku. Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaka Prabu nadyan kula nyuwun pamit madal pasilen Arjuna mangsa borong Yayi derekna Kanjeng Kaka Prabu ing Ndarawati nuwun ngestaken dawuh. Sampun maripurna kepareng kula madal pasilen Kaka Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkara Paduka inggih Yayi ngestaken dawuh.
Dewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Diabanon Jinawi Setyaki wonten timbalan Pragoto wonten rasa guyu nggih wonten dawuh guyu ajar nggih kanan kaya ngene kok cengengesan ha iki kula niku bajut seneng guyu guyu kok ora entuk meneng nggih Setyaki wonten dawuh wis tak timbali lho iki apa mundur dadosna ing kawuningan nyatanipun kula kadhawan supados ngunduraken Prabu Amsa ya nanging jebul kula nuwun sewu Prabu Amsa digdaya sekti kalintang jayaning perang lho Senopati Ndarawati Setyaki kok kalah karo Prabu Amsa wong tlatah sabrang kene cara aku isin estripun inggih mekaten hanyatanipun kula kawon sebabe kowe kalah Prabu Amsa rusuh tandangipun rusuh perkarane apa piyambakipun nyokot jangga kula Pantes kula mboten eling tumripun getak kuntal dawah ngajaripun Gusti Prabu Mandura. Nggih, kula nggih dicokot-cokot karepmu ora karepmu. Nggih mpun. Wis kalah terus. Kula nggih dicokot nggih panas awak kula. Tumula dipun getak kula kuntal ngajaripun Sinuhun Prabu Mandura. Iblis lan apa meneh jajalanat. Ngrasani karo Nata Mandura bakal blengket Nata Mandura Prabu Baladewa. Setyaki Pragoto. Minggiro tak takare kekuatane Prabu Amsayo iki Nata Mandura Prabu Baladewa rekane aturan ayo lek nomor panugaten kopomu iki Nata Mandura Prabu Baladewa Amsa kowe ora gelem bali tinjung akhirat nyawamu Prayoli binatang menungso ora tatanan. Perangmu rusuh. Perangmu kuwi nganggo nyokot barang. Kowe ngerti ora iki ning tanah Jawa. Iki ning tanah Jawa perang nganggo tatanan. Ora sapenamu dhewe. Ora rumangsamu perang ning negaramu. Nyokot Setyaki kowe. Sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe dikongkon Jara Sandaya. Kon blengket negara telu Ngamarta Ndarawati lan Mandura ya. Iya apa ora? Ora sadadake pawadan negaramu ketaman pegeblok. Kowe nyuwun ngambil pustaka Jamus Niwasada. Janjane aku wis ngerti yen to anu bakal blengket negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Dasar kepara nyata. Nah, ngaku ngono kuwi malah bagus. Ayo saiki iki Nata Mandura. Gage Mandura blengketen. Mandura bedan. Ratu Mandura ora mung kowe. Ning Nalendra Ndarawati, Nalendra Ngamarta bakal tak bondo tare tak krincung sikile. Lebokke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu, muni piye cangkemmu? Iki muni piye iki muni. Negaramu bakal tak blengket. Mandura Ndarawati, Ngamarta bakal tak bondo tangane. Tak krincung sikile lebokke pakunjaran. Wah, gugu karepe dhewe kemewat karo regem jimat. Kowe wani ndados siapang. Kowe ngrasani Nata Mandura bakal tak bondo. Wareng bedan negara Mandura pengen tinjung akhirat nyawamu kan. Wah. Ayo, Gage. Mungsuh Nata Mandura saka tanggungan ayo kae. Ngantemo. Ah, bagus. Kurang seklimu gruwa, kurang gawan bedatya. Sautung ngarep sekliburi. Ora nglakon mati dereng praja derajat apa diampun. Wah. Jajaranan diapure kaya ngene karwane karo Baladewa wis tanggo menang apa? Karwane karo Baladewa wis tanggo menang apa? Sing ngdonya piyandel apa keketak ngaku? Ayo, aja ketanggungan. Yen pancen ku arep nyinake karo Prabu Ansa Sirnakna. Piye? Sirnakna, iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugara pamunaing Satur Sekti negara Mandura. Iki tamake Gunung Jubruk Segara Asat. Iki wis tau Tati Kramas raja diapure kaya kowe iki 40.000 cacahe. Modar kabeh. Mungsuh Baladewa. Ayo kaki tamakno tinjung akhirat nyawamu kowe.
Mongso iso nglawat. Ratu kaya manuk guwek. Arep blengket negara Mandura. Jeleh urip kowe. Mangsane. Pangan kuwi. Kocap kacarita nalika semanten njer babah ndepani lemah tutuk ngorok kaya kawah. Sang Prabu Amsa kenging Ki Ayalugara sirna margalayu mlajar iki Latogok sigra matur kelawan Keng Rayi Prabu Dimbaka lumajar saking katebian sigra nglumpati kuwandaning Sang Prabu Amsa kaliyaning jagat gawening para dewa gregah kaya wungu saka nendra Kakang Amsa. Ayo Prabu Baladewa Jamundare. Ora nganggo nantang ngantem Baladewa saka mburi. Menungso ra tatanan modar kowe nusula kakangmu. Rupane padha. Antil kaya Ayalugara modar. Aduh kesandung. Datan beda kalawan Kang Raka. Prabu Dimbaka sirna margalayu. Sigra linumpatan kalawan Kang Raka Prabu Amsa. Nalika semanten gawaning para dewa kalawaning jagat gregah kaya wungu saka nendra Yayi Dimbaka tangi aja kaya bocah cilik. Wah! Ayo amuk. Weh! Ayo endi wong ngarepno? Werkudara. Apa? Jroning masewakan mau kowe ngrasani apa karo Koko Prabu Mandura? Ratu licik. Licike sing nantang Hamsa aku ning sing muring-muring Baladewa. Sawangen, Koko Prabu saiki perang karo Hamsa, karo Dimbaka, ratu loro, raga loro nyawa siji. Iya. Kongkonane Jara Sandha. Iya. Kowe arep males ora? Males ngopo? Males wirangmu kowe nantang Hamsa sing nesu Koko Prabu Mandura terus sing temandang Koko Prabu Mandura. Tegese Koko Prabu rak ngrebut mungsuhmu to? Iya. Galu kae Koko Prabu saiki kebingungan. Bingung piye? Tembungmu sing apik. Karepku kuwi bingung penggaling Koko Prabu Mandura. Iya. Merga Hamsa dipateni dilumpati Dimbaka, Hamsa urip meneh. Dimbaka dipateni dilumpati Hamsa, Hamsane urip meneh. Koko Prabu kae pancen sekti, digdaya, ning nek tumandang ki nggunakake akal, ora nggunakake akal. Wong mateni ratu kae iki jane gampang. Upama loro dipateni bareng kae wis ora bakal iso urip meneh. Ning Koko Prabu ora iso menggali tekan semono. Merga wis kesurung rasa mubal babaring ngarepson wekasan akal budine ilang. Yo. Terus kowe maju. Ratu loro ae dunen kumba sirahe nganti pecah kabeh. Engko rak mati kabeh. Engko rek Baladewa nesu, kowe omongo yen Baladewa ya lancang. Kok ngrebut mungsuhe Werkudara. Engko nek wonge ngeyel. Kowe wedi kok? Ora. Tandangi lho. Tenan. Iki ngopo lho Werkudara kok tenan?
Mergane kowe adine. Nek kowe wis ngentuke tak tandangi tenan. Ya aja iki mau rak ming tembung sembrono to. Nek kira-kira kono nesu mengko tok wangsuli. Aku ora tau omongan akeh. Omong aku ya nganggo kepelan utawa nganggo sikil. Nek nganti aku engko ora eling Baladewa tak dugang utawa tak jotos. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan diampet. Diampet wong kae nek cerewet ora kena diselani. Mesti muring-muring terus. Nek kowe engko bingung kowe ngundang aku. Kowe iki kerep ngapusi. Ngaku wae. Engko aku wis maju kowe lunga, engko nek geger Baladewa karo Werkudara, kowe guyu saka Dirgantara ya ora. Ora apa. Kowe iki kulino ngono kuwi. Sagedagan iki ora wis, ora. Ora aku tak neng kene ora lunga-lunga. Janji lunga ketemu ak candal tak banting. Iya bantingan ora pecah kok tok banting. Bantingan. Yen pancen kowe tanggung jawab ratu ora patenane. Nek ana murinane Baladewa aku wegah nanggapi. Kowe sing nanggapi. Iya tak tanggapi. Pira to nanggap Baladewa? Wah, ora sembrono iki rembugan tenanan. Lho, lah iya aku ya rembugan tenanan kok. Nek nanggapi kok Prabu Mandura wae pira tak tanggapane. Wah, mikira trajange dhewe. Dian iwak dhuwurku to kan. Iki Raden Werkudara. Waduh aku dicandak tangan kiwa. Aku dicekel tangan tengen. Wah. Ratu mulang sarak. Kandhane ora gugu. Ora gelem bali dijung akhirat nyawamu. Aduh, Raden kula nyuwun mapunten Raden. Kula nyuwun mapunten. Waduh. Waduh. Wah. Mati to iki. Lho kok mati iki? Monggo aku ora mateni. Lah kok dadi? Wah, tenan ora, menungso iblis. Kok ngrebut musuhe Baladewa? Werkudara. Werkudara. Anggepmu apa? Sing ngakon sapa? Sing dawuh sapa?
ngerti Hamsa karo Dibaka ki mungsuhku. Kowe mungsuhku sing arep bleket negara Mandura, sing arep bedah negara Mandura. Lah kok tak pateni, kowe ngino karo aku, kowe ngecek karo aku ya. Mbok kira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kowe nyias karo Baladewa. Kowe ngecek dipresani bae akeh, semene akeh wong sak negara Ngamarta nonton kabeh nggonku perang. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kok nimbang ana ing peperangan. Kok nrabong ana ing peperangan. Ngopo? Kowe tak jak omongan. Wis ngerti. Saiki aku tak takon karo kowe sing kok sapa? Sing mateni Hamsa Dibaka sapa? Kowe ngecek karo aku. Kowe mben jaman durung iso perang tak latih perang. Kowe tak wenehi pengerten bab ngelmu perang. Bareng gedhe kowe digaya kowe ampuh. Kowe ngrebut mungsuhe Baladewa. Kowe ngino karo Baladewa. Kowe ngecek karo Baladewa. Werkudara, aku iki omongan karo kowe. Yo. Rungono. Gah. Wah. Aduh, iki ngapa iki? Ih, kowe. Ana ratu lungguh kok dibopong bae. Hei, Kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Kaya pelajaran SD wae. Iwan nesu sik nrenggalangi budi lho. Wah, unek-unek aku entek-entekan. Ngeyel. Aku wis wegah tok peksa. Werkudara. Werkudara. Hei. Bengak-bengok. Anggepmu apa? Hamsa Dibaka ki musuhku. Ha iki sing gawe tuk sembring perkara sing kowe. Ya ta? Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sangguyu. Ora sangguyu. Kowe sing aja saiki Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu menika ngendika menapa? Wis ora dadak kowe kumbra dadak kowe sila. Kowe sing dadi tuk sumber perkara, kowe kongonan Werkudara ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Aku kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe piye. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuhku Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae kemawon apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo akal. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo dasmu kuwi. Karo kakane kok molok-molokke. Iya to, akal mboten diagem. Tegese piye? Kok Prabu menika namung ngginakaken akal, wong kekuatan menika iso suda. Tegese mangkene panjenengan menika kentekan kasantosan terus suda karosane bakale kalah. Ngono nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake akal ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging, ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sak penake dhewe. Lah mriko le temandang sareh nganggo akal, mula panjenengan keseser. Aku ora rumangsa keseser. Ning nyatanipun mangke sekedap malih panjenengan menika badhe kawon. Wong panjenengan ora iso metung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsane urip. Menika nek wong pinter rak wis ana hitungane to. Hitungane piye? Lah nyawa siji raga loro, tegesipun ratu kala wau kedah mati bareng. Oh iya. Wah, aku dadi ora mikir tekan semono to. Lah wong panjenengan niku ora nggunakake akal to. Mula nek kula candhet, kula matur nuwun sewu, mesti panjenengan duka. Buayi nuturi wong tuwa. Kula ngerti sih watak wantunipun Koko Prabu. Nek kula elingke buayi ngerti apa? Ngerti wong tuwa iki dulu perkaraku. Mesti ngoten. Ya to Werkudara? Iya. Mula kula kongonan Werkudara kon mateni ratu menika ben ndang rampung. Lho panggep ora iso ngrampungi. Saged. Ning suwe. Iso ngrampungi ning suwe. Lho, sing digoleki ra ngono kuwi to.
rampung ning suwe. Lah menika rak pekareman panjenengan. Ya aku ya beda. Lah apa butuhe ceket-ceket ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. Lho. Iki omonganmu sak penake, Dik. Ndang rampung tegese ngono. Lah iya. Mila menawi kula dawuh Werkudara menika jenengan boten kenging duka. Lah ming tanggep Werkudara kuwi wong deksura ing patrap. Ngerti aku rung njaluk tulung wis diwangi. Mergi kula ingkang dawuh. Mesti kowe kok, mesti iki panggrana kanon kaya iki mesti kowe. Tok sumbere mesti kowe. Kowe ora pisan ora pindho mirang-mirang aku lho Kresna. Ora pisan ora pindho mirang-mirangke Baladewa. Nuwun pangapunten. Kula mboten niat mirang-mirangaken namung semantena kula namung badhe nggalo perkawis menika pikantuka dalan margi ingkang padhang tumuli paripurna. Sampun. Kala Prabu mboten kenging duka. Oh ngono. Inggih. Ya. Wis nesu. Wis dong apa urung? Ya wis ngerti. Nek wis ngerti aja nesu. Ora pun Kakang ora nesu. Koko Prabu kula nyuwun tulung nggih. Arjuna kadawana supados sowan wonten ngasanipun ingkang rayi. Oh ya inggih ngestokaken dawuh. Koko Prabu kula mboten niat utusan kan Koko Prabu ning nyuwun tulung. Kongkonan karo njaluk tulung iki beda. Nganggo pikiran ora mingokol. Iki ngopo iki? Sedang mangkat. Janaka kon mrene. Iya. Mangkat. Mangkat rasa karo nesu. Sing nesu ki sapa? Ora wong nesu. Wah. Menjaluki tulung cangkeme cerewet. Cangkemmu kuwi. Isih krungu Werkudara, keseron kowe. Iya. Janaka wonten dawuh. Iki ngopo iku satria kok ngombe es teh? Timbali kakangmu ngestaken dawuh Koko Prabu. Arjuna sumenya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayataya. Oh Arjuna wonten paring adhawu kaya aturing pun Kakang ngersani Prabu Darmakusuma yen to sesaji kurban ganjeling Sadrajajaya wis entuk inggih Nalindra Giribajra Prabu Jarasandha. Mula kang sangka kuwi ya yo digelak lakune prapting negara ing Giribajra nanging panjaluking pun Kakang Werkudara apa dene Janaka ora kena pisah kalawan pun Kakang merga Giribajra kuwi negara ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Ora kok perkara gawating negara nanging negara Giribajra kuwi diwenehi sandi-sandi ingkang neniwasi mekaten. Mula yen to mangkate ana Giribajra iki engko ijen-ijen mesti bakal ana korban nanging yen to bebarengan kalawan pun Kakang luwih prayitna luwih ngati-ati. Yo wis to dawuh Kresna kakangku Arjuna wonten paring adhawu aja lali ngampirana apa-ana kawan. Kakang Semar Nalagaring Petruk Bagong kantinen marang Giribajra sabab arep dikaya ngapa kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap prasta dawuh paduka kula nyuwun pamit. Ayo Werkudara. Yo tak dherekke Kresna kakangku.